Monica. Merapat ke Wardono, Parian. Pak Wardono, Parian dong. Parian. Ayo dilanjut, Mbak. Timun sigarane
jebulane rusak rusuh Ada mana aja? keburu nafsu mergo aku anggoleki sing tak tresnani jebul celamune kandang Yuda laras memang untuk kandang
asmara. Ya ya yo, ya ya yo. Yen lewat aku kelingan kubuk kae yen tak golereng Ya ya yo, ya ya yo. ing cagak kebak urisan warna abang isih prawa jenenge gubuk asmara yen kae ora tumetes tanpa bantal tanpa kota bote ke taman asmara kubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki kubuk kae kepatrina wayah bengi nganti gagat rina cadatan sajroning ati gatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leres ning kubuk asmara Yuda laras memang untuk Anda. yen lewat aku kelingan kubuk kae biyen tak golereng sing cagak kebak tulisan warna abang tangga isih prawan jenenge kubuk asmara biyen kae tak go antum tresno sampo bantal tanpa koso kota bote taman asmara kubuk kae pada wadi wiwit biyen tumeka saiki kubuk kae kebak crita wayah bengi nganti gagat rina cadetan sajroning ati gatan luntur saya merati saku kowe dadi garwa
Bapak Yudo. Sopo sing ora kedanat mripate lalap-lalap awe-awe kagukan rasa atiku yen kelingan lan gugumu sayangi anakku loro kono rondo bisa kok bisa turutan putra urip bebarengan aku kedana rino wengi mokan sakelingan tetenan perawan ibarate kodok ngayo lintang tak rewangi pati geni pamriye ben karo luluh hatine aku ora bakal rabi mung sliramu kenyok kata anti Yudo Laras campur sarinya Indonesia. Sopo sing ora kedanan mripate lalap-lalap awe-awe kegugah rasa atiku yen kelingan esok temu sayangi anakku loro ono rondo kembang desa syukur bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku edanat rino wengi mokan sakelingan kedanan perawan ibarate kodok ngayo lintang tak rewangi pati gede pamriye ben karo luluh hatine aku ora bakal rapi mau sliramu kenyok kata anti
marang kula garwa lan putra urip ana pusaka kowe tak tukoke mangsa isim urip ana pusaka kowe tak tukoke Najan sasi demam mesti tak distoke Di dalam pos Indonesia cukup neng.
Anugerah Mandiri Jakarta Yudo Laras. Yudo Larasnya Indonesia. Tentunya. Papa Yudo.
sopot abote ketaman asmara Papa Yuda bubuk kae ipen wadi wiwit biyen merosake bubuk kae kebat crita wayah sore nganti kaget rino aku catetan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga laren nang kafe asmara Yuda Laras undang wong Indonesia Latina punya wong Indonesia Indonesia masuk yen liwat aku kelingan dia kae tak gantung tresno neng cagak gobak tulisan warna abang do isih awan Dino Lovers Papa Yuda catetan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi marga leren ning gubuk asmara karo kowe tangismu ana panggonku kok go tutup wengi sing hatimu atune atiku iki sliramu kang bisa nambani
atimu tanpa dosa kowe ninggal aku maleno tralining tresno aja nganti ilang-ilang mesra ya Yudo Laras Dino Loversnya Indonesia. Aku paten ono wae timbang aku saro kowe wis ono pangonku kok tutup wong sing atimu Atune atiku iki musliramu kang bisa nambani Palompo paribasan tresnamu jebul aku mikir ojo nganti aku kok jati welasono awak iki aku pengen ku dadi siji sar kok wengis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku balekno talining tresno aja nganti